Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sedulur-sedulur pemancing mania. Versi kali ini masih sama ya. Proses pelilitan kambangan supaya awet, gak mudah pecah. Untuk warnanya masih mikir-mikir. Putih. Oh, ternyata warnanya masih sama putih. Ane sing tolong nyarinan munggah ngono iki nang ngene setariane berotane barang ngene. Cili sentake mumbul. Makane aku mikir ngene. Nek ngidul iki nilane semono-mono. Mending ning krisa aku. Sumberjoi aku jane iki Pasar Wuryantara ngidul. Ya meh nyerang sing kuwi jane iki sing nggon jembatan kidul Pompas. Kuwi dikuwi sing bar jembatan kedua. Kan sisi setan iki tok jenek serempot-serempot garing terus sing kulon jembatan pas kuwi ene. Jembatan kedua. Nek ngono iki jembatan kedua. Iya, jembatan kedua. Lah, terus pindah ngendi? Balik ngidul ngalor. Ngendi? Lah balik ngendi? Ngalor nang jembatan ngendi? Ya ngono kuwi. Sing pertama ning Mbak ini sumber rejo kan sumber tono. Berjo yang kan tugu Garuda ngeta. Cukup semono ya lur. Wis ngono sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.